Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Hari ini mau membantu Rewange. Ini Tante Deni ada acara guys. Telat. Golek no tempe. Tak ada jamaah, Dok. Ki salah ngene lah. Iya. Ning sore Terus ding arek kowe Arek Bapak Kong. Lah ikut tak. Memangnya ngono nek main kereta mana? Tak gone dolanan. Nah, keretanya di sana kalau keretanya dulu ya. Berarti ngemi, ngering, mbek ngurap barang. Aja nggonen kuku ndi? Aja. Enggak. Semakin sibuk. Dalam Kejelok omongan. Yang ki. Kan alon-alon, Mbak. Sing iki yo. Aja ya. ngono buat dikuncir rantai. Apa Mbak? Boleh apa? Kerupuk. Goreng kerupuk Mbak Ismi. Yang mau di WA, Mbak tempe ya tak tukang pasar kono ae sisan. Ada yo, Mbak. Mutane anak-anak keprei yo, Mbak yo. Yo iki ndok. Yo. Belum pecah. Pecah. Gak ono panas. Pemirsa mungkin. Cepu dan ae. Bandang wis pemirsa. Badang wis ora koyo nek esuk, Mbak. Heeh. Oh nek awan wis. Barang Ayo ya, Mbak yo. Ayo lereng. Wah. Monten iki dinonton urung edite. Sarapan kok. Piye iki lho? Aku wajan sing iki lho. Terus ketemu mangan saya dong mangan. Blok mati yo. Aku nek gak sarapan yang ndredeg kok. Wis menes dadi. Menes sarek. Yo. Kau karek blender. Wis tak goreng kerupuk yo. Kita bagian dewe-dewe. Ya. Untuk bagian dewe-dewe. Bagiane dhewe-dhewe kayak sama. Tugasnya masing-masing. Mangan. Apa nek esuk niki yo nang Apa sarapan. sarapan gimana? Gak sarapan ndredeg. Terus ngebleng ngono lho. Heeh. Cece. Yang main keretane gelan ibu lho. Nah, Mbak Mas Dari kan ah. Di Mas Dari. Wah, mam burung tuh. Tak pokokno sego kuning sarapan. Terus jadi kok kayu. Wong loro ya. Orang Aku gak bingung. Nah, Mangan ora? kolak berapa? Enggak. Apa Halo, Mak. Mangan lontong sendok. Nggih bar sarapan, Mak. Nah, sarapan. Lu kok ana cucu sarapan mesti santak pangan. Tak di kenapa duduk ini? Kan tren nggone ibu ya. Kalau ayo. Awak kalah. Mau. Lah bakung nanti ya, Bang. Ya? Boleh, Mak. Jalan-jalan paling. Wes sih. Wis. Jalan-jalan kan. Doki terapi aja nih. Apik kok. Ya, ngaku-ngaku mau jalan-jalan. Tekan di pasar. Mau coba bani. Aku menjeblok aku mau mati ya. Mesra. Mas aku mau timu jawane main nyekakno, terus mekan bare. Bukan apa, Mak? Mas aku memang mati lampu.
mak gak mateni. Tibake wis mekan. Salah kaprah di sini. Pelayan. Mergawe pelayan. Sampai Nang seraten. nang sarapan. Minum benar. Enggak. Ayo, guys. Enggak mau. Ya, bayani. Wes toh, aja rek anu kan kenae. Oh, kapan ada tapi gak kenal mae, bayani. Pengen tangisan ijak mulai. Gak gelem melok mak. Jadi gak mau nih. Pas gede bayi sih. Mak toples ini ndi? Toples di. Nang iso. Halo. Lah, lapi, Dok. Apa ngedrah kerupuk? Beratus teh, Dok. Ururuk jaga dulu. Dapat kate kertas minyak le. Barang emang kawis tangi tah ganteng. Dia tak buka. Ada lewat. Dan sedang pada. Iya iya. Jane mendung ya, cuman DP men ora. Iya, aku ora mau. Tapi yo gak ngarah hutan bersih ora ngarah kok. Belum kan Bu. Iya. Orang penang dulu ngono ae. Iya. Kamu Aku kumbang kudenge koyo garing sana. Akan ngambar kae. tadi ku dikit kare. Ngombang rukong rong setel yo gak garing. Saya sedekan dulu rek, Mak. Saya kan. Bu, cukup nang dino kudu. Rene tah ganteng delok. Pas foto kok. Saiki ke bagus ta. Tulis gede. Ireng, Mak. Ireng gak apa-apa, wong ireng gawane urip. Amin ngejak angon apa melak wong angon wedhus ae. Jajal Rene. Apa Yo nek kali dolanan metu ngono, Mbak. Yo dolanan pas ana anake Jangan Indra. mangan kalau lontong sih. Pas sarapan nih, Mak. Ini esok. Lu kok ana cucu pisang Aku sarapan. sarapan. Kowe aku ki gawe ndelok kontene mangan sego ora aku ki pengen. Ya, aku dilungkas. Dilungkas yo tironan. Kok enak ngene miati ya. Ngene miati cek bakulan ya, Dok. Nggih, Nek. Ngono ki piro? Sakniki 4.000 naik, ngene 3.000 naik 4.000. Bakul sego pecel kene ora nek urape ya ben ya. Ura pecel. Yo, sego ora penek. Lah aku nek tironan aku pesene nang Mimiati terus. Ah, nah ya ya, Dok. Menteri Gusung Jati wes. Ya. Terus dari digoreng iki. Ya, Dok. Oke. Goreng. Jam mana? Lanjutnya kok goreng apa lanjutnya tak mangan kuwi. Pun sarapan nih, Mak. Kayak kono sampah lah. Mbak Isma no kerupuk, guys. Ijo kok Jo. Nggih. Iki temene pecah apa? Berarti Mbak tempe Makan nih titik, mas tak makan nih. Titik yang tadi piro, Jo? Niku netes bangsa. Nah, ya. Segone lancure juga. Yang kono renek anu ya suka mangan pitik ya. Ya padha ae. Yo becek. Ono cuma yo wedine nek jegur sawah kena strom iku. kena strom mati iki. Yo mati lah kucingnya mati kok. Lah wong-wonge mati apa nek? Menung kuwi. Gimana HP ku? Aku kok tugasku apa? Terus goplak gaplek HP-ne tak stop. Goplak gaplek omong HP-ne tak paten tak stop. Nek menggo Ini. iya tak stop berarti Wah. lho ya goplak gaplek omong dan mbok Aku yo nek mata malah peran tutupku iki. Kan lho lek mata malah layangan kayak ini mati tak kena. gak wis mau mati dan ngetepes setengah jam dan nek mata walah yo yo Ini kae pas Deni tak syuting cangkeme nyuruh-nyuruh yo. berarti orang nanggung Urung kesyuting. lah iki mang lho atik mendek kae wah alah yo yo ora mati tiwas goplak gaplek omong lah. Wis ikut. Iki tak blenderingan ya. wis 6 dah Urungan.
Iya, tempe iki sih ana. Ada ngenekane nungkah ya cingko. Jos. Lah iya cah. Anu piro? Apa jenenge? Luntas. Oh, luntas tak kira rembayu. Tuh, godhong rembayu. Mana anu ijekno sing godhong banyak ae, Mbak. Ijekno. Utang. Iya. Kan akehan sini iki lho. Heeh. Nek wortel nek tambah nek dong minyak Cepet lho. dong luntas. Blender. Bet. Hati tapi apa, Mak? Pitik. Tunggu nih, Mak. Kalau ditunggu nih, tidak tahu mana-mana. Iya, Mbak. Iya. Betul, tak kayak mana pitik kok tak tinggal.